Jinan seberap niki napa? Cemedi, pecut pusaka. Pecut pusaka. Ayo. Pusaka, pecut. Nguni Pak laku lho, Pak. Niki tangane sapa? Niku mboten sakit, Pak. Lek. Mau renek ngono lho. Samsudin iki jan. Mau renek ngono-ngonoan lho. Niki, Pak. Iki tenanan lho, niat temen tenanan. Iki tenan Bro Nawi. Matekat. Tenan. Heeh. Niki tangan niki, Pak. Jenengan tingali, Pak, niki wonten napa niki, Pak? Ora enak apa-apane. Jenengan tingali. Ora enak, ora. Iya. Niki mboten sakit saestu. Disabet. Mboten namung ditutul ning ngene. Sabet no. Iya. Sampeyan ki yo. Iki jenenge ilmu kekebalan. Wah, deh, deh. Assalamualaikum. Iki murid sapa Mas Kundat iki kok? Samsuri. Assalamualaikum, salam. Aja kleru lho, Cek. Tepuk bosok liya-liya. Ya ngono. Bismillah mundi. Bismillah. Kurang lho kaya niatmu. Bismillah. Kurang Jawa. Assalamualaikum, salam Siberi. Heeh, tenang. Iya. Bismillah. Heeh, tenang. Aku lungte bojo loro. Wes, Pak, niki, Pak. Wih, jenengan tinggal, Pak. Iya. Wes tenanan. Wes to, ora kroso, Pak. Sumpah ora kroso. Merem, Pak. Merem atimu mantek ana ing dada. Kolbu, Pak. Nggih. Mau renek ngono-ngonoan. Gila, Pak. Saman percaya apa ora? Gila, Pak. Ora enggak, Pak? Enggak. Ya ngono, Pak. Iki pinter-pinter wong. Pak. Niki pinter-pinter. Yakin aku yakin. Nggih, no, Pak. Ngeten niki pun anu pun lara, Pak niki. Hut. Mboten sakit. Ilmu kekebalan. Mboten sakit, Pak. Mboten sakit, Pak. Saestu, Pak. Mboten sakit. Ya dat, dat. Niki saestu. Pak Guntur, niki buat-buat golek dhuwit, Pak. Tak tangan tenan. Niki saestu. Sing banter. Sing banter le. Sip. Niki, Pak, atraksi. Ndak lara ya, Le? Mboten, Pak. Mboten. Niki gentosan, Pak. Angge, jajal kebalan ya, Cak ya. Gantian to, Mas, piye to sampean iki? Nyapa? Kuwi ngojok-ngojoki. Nyapa? Loh, ben padha ngrasakne. Ilmu murung tutup lho, Dad. Niate mu kene iki. Sampai kleru. Aduh, jangkrik. Bismillahirrahmanirrahim. Nduk, anu Pak, niki nuwun sewu. Niki mboten damel dijajal-jajal mboten sakit niki. Niki kan namung kok mboten akline ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Cok. Tanganmu. Ini kayak barongan. Niate iki donga, niate beda-beda. Bismillahirrahmanirrahim. Niate sun mata kaji ajiku semar mesem. Dalam kata. Uro. Uro. Siapa njajal lho parane, Pak? Ora. Sik awakmu dhisik. Sesuk neh mari, Dad. Sesuk neh. Dad, ga iso. Dongamu ora pas. Duduhno nek awakmu iki nyoto-nyoto iki. Kuat tenan kebal tenan. Ya toh, Pak. Ya toh. Ya ora. Ora lara, Pak. Lara. Ya ora, Pak. Encuk kuwi to. Lara, diomongi lara ngeyel. Awakmu pisan aku pindul lho. Sampeyan opo ya lara, Mas? Saestu, Pak, nggih lara. Aku tak kuati. Kan sambat loro ya isin enak di Pak DPR. Kene nyanyi, Pak. Sing sae, Pak. Nembang. Ya ampun galer, Pak. Lho ini anggapan ra genah. Tangan galer. Nak nyek minta lagu apa sayang biasanya cantik lagunya apa? Coba coba itu tadi, nadanya perempuan aja, Kakak. Nada perempuan aja enggak apa-apa.
coba dengan kamu menyanyikan sebuah lagu itu dengan karakter kamu. Mas. Dika iki tangane jendel bersano tangan iki. Tangan iki bener-bener wanita sing tulus. Karo mulan apa jajan sama bersani. Dulu karene lho. Jajan apa? Ngapa? Kowe iso nyenengi aku ora usah. Oh, berarti kok kowe, Dil? Berarti kudu dijajal, Sil. Ora iki lati niki nganu Pak, niki daringane bocor nih bocah niki. Oh, ngoten nggih. Niki masih bocah ayu koyo ngene, wani karo wong lanang. Teko garis. Yeah. Ora tau ya. Iki tenan to, lha iki teko dal iki. Heeh, tenan iki. Dijal persenano Mas Kundhet iki. Kene. Kleru awakmu. Mas Nduk, iki tak takoni jujur, jawaban jujur tenan ya. Awakmu seneng wong lanang sing ndek-ndekan to, Nduk? Heeh. Kene-kene sing ndeloki Agung, sing ndelok Agung. Lah, monggo Pak Tatit. Ibu enek apa ora engke ibuke? Mboten enten. Enek. Mboten enten. Enek. Ibuke tilem punan wau. Tilem to mriko lho. Nggih, mbiaten grup kok punan. Enggak usah wis. Ngisi ibu-ibu PKK. Masalah. Kar masaku. Masalah. Enggak wani aku. Nadane. Coba. Aku ngenteni. Coba ya. Nak anggeku ya teko ya coba adep sana ya. Aku ngenteni Dok aro ngeses. Aku ngenteni bener terus aku ngerteni mu kurang piye jen kurang penekanan aku ngenteni aku ngenteni kaya wong wetenge lara lho nduk tapi api kok dadine kowe nembang iku di penyakit asma sih ho ho ngene nduk iki ngono jajan iso ora jajan jong ngisi-ngisi sekar gadung lho ini bomo terus aja budi-budi osak tanggapan tak weh nek kabeh oleh lak nitih kaya ngono iki sapa tak gembir renang nek mau nek wis kono cedhek kene apa ya betah terus apa kurang ah wis sak ngono kuwi lah kowe karo nyekel om jadi ngene jadi ngene oh iki ibarate anu happy asmara heeh awakmu cuknan Kulo. Sik. Awakmu Mas Kundhet. Aja Mas Perjil. Ya apa ora? Dat, awakmu iki ganteng aku. Pak, sampean nek raku, sampean tak jajal lho. Tangane sampean. Ning kene iki panggung iki sing duwe dalang, dadi sak ora-orane kuwi bintang tamu manut karo aturane da. Alah. Manut ya? Nggih. Mas Kundhet, yo ben. Loh, alah. Dike koyo dirambati tekek sisi. Masalah nang ndek. Stop. Bene jajal. Ya ndak, ya jan ndak rayu ndak. Aku ngenteni. Badang. Wah, kacane aja ngono kuwi lho. Ora oleh. Ku aku karo Yutin. Hah? Sik, lek ngono, Yutin ngadek kok yu. Lah, ora usah. Ayo. Yu, ngadek kok yu. Jajal kuwi iso mengekspresikan itu. Iso penjiwaan apa marai Yutin. Jajal, lek marai Dika kan berlebihan. Wah, sing kon ngeses Yutin warono jajal. Jajal. Iki wis ora iso ngeses. Dik. Legah sampe ning burine aku kene, legah kene kok. Dik, kene. Nah, ayo wis diwarai. Ngantek ra ngeses-ngeses titenono. Piye? Iki apa iso ngeses kerane wis bocor kok. Ureng mesti. Ya jal, ayo dicoba. Loh ora, awakmu. Ngapa to Pak Mbok? Untet lho. Lha nyapa kamu sing dadi guru kok. Kok dadak ireng to ya. Nah, jajal diwarahi. Sing alus to. Ya, kene. Lah kene nyawang kene. Iya, heeh. Lah masa men nyawang bathok lah kowe ndek kok e. Rene Bu. Rene, rene. Sayang. Aku ngenteni. Mermo kowe. Ora ngono kok. Mau ora ngono. Ora mentolo aku iki. Lah. Wis sak mene lho. Dianggep Yuten iki padha karo Dika. Padha piadoh kaya ngene kono iso kene kaya perasaan Mas, perasaan. Enek kuwi wayu. Enek sing enom regane nek sing tuwa kuwi iki. Umur kuwi 17 ngono lho. Lah 17 kaya ngene 30 ora dadi kresek. Kok iso rumahku.
Ngeyel lagi ya nih. Lagi ya. Aku ngenteni. Aku ngenteni. Malah kaya aku dicabut lho. Ngenteni sapa? Ngenteni sapa? Ya jadi. Aku ngenteni. Lagune iku kleru duduk kuwi. Lagune wong karo ibu iki duduk kuwi. Kene. Ayo, A minor. Kengesesen. Kene, lagune iku duduk kuwi, kengesesen. Kenomen. Lah iya, kuwi lho A minor. Lagune. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Bo iro tumbange opo adilan di pada mata Lugah na. Rane bocor. Lah tenan to. Mas Percil. Nah, gulane tisu. Terus kabeh. Ketes to. Nah, ayo. Ayo. Yo omong krane bocor kok. Wis ngembes. Yutin krane bocor. Kene. Terus wis kene. Wis nembang sembarang wis aku manut sampean. Pun kersane nembang setunggal mawon. Niku wonten pamundutan mboten? Wonten. Nggih. Pundutanipun Gerajakan Banyuwangi. Siap, Nik. Aduh. Lah ya tak sidek sik. Cel, nek tak omong ya. Nek tak omong. Ya. Tanganmu gak panas. Eh? Gak panas tanganmu. Pak panas, Pak. Powerih, Pak. Gerajakan Banyuwangi. Siap.